Mas. Kursi sing domino kan ndi to? Domino piye? Lah piye to? Domini. Wah, Domini ta jenenge. Domini. Domini, gedhi apa ka? Sakmene kilo gedene. Ah, gile. Oh, iki ta gudi ki to. Ukurane 2 meter 50 kali 2 meter. Berarti gudi ki ya? Gede, ombo. Oh, ya ana. Body ombo tergede. Regane piro niki? 3.500.000 Heeh. gratis ongkos kirim. Sak mejane minggu. Sak mejane yang kursi ranggo meja arep dilendi wedang. Oh iya, Mas. 3.500.000 gratis ongkir, Mas. Heeh. Jawa Timur, Jawa Tengah, Ngayogyakarta karo Madura. Lah bayarke piye? Bayare COD, barangnya teko lagi dibayar. Oh iya ngono ya. Barangnya full jati kaya ngene iki meniki. Iki ready apa stoke? Ready, motif ready liya ya? oleh. Motif Oh. liya oleh, pilihan model liya kaya ngono kae anu kae. Oh iya, Mas. Wah, sak mbiyen iki ya. Pokoknya sedang dijapri langsung neng bio profil lho, neng isore Arthur Mebel neng HTTP Wami dudulen. Otomatis terhubung karo aku ngopisan. Oke, Mas. Langsung ya. Cocok nggih. Wis mumpung bodo iki lho. Kursi Domini ya, 3.500.000.